Mana kulo meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik faham isak. Faham isak itu faham seneng pangeran. Kulo nu didikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, nyalakan lonceng di Naura Channel. Sahabat semua akan mendapatkan informasi tentang pendidikan, budaya, keagamaan, dan pariwisata. Mari kita dukung Naura Channel dengan mensubscribe channel kami. Terima kasih. Bersinar kau bagai cahaya yang selalu. Mana kulo meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik faham isak. Faham isak itu faham seneng pangeran. Kulo nu didik anak kulo, didik bojo kulo, dek kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih, konco napa? Ngamal. Kulo nganti sakniki tak latih, kulo sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih, kulo sering anak kulo tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah, karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser. Kayak Gus Dur sing nyianati wa anak buah kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe to mencelat. Apa ora kaya kowe misale duwe santri bareng padha gedhene ndek pengaruh beda partai. Kiai ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian. Kiai ini PKB, santri ini akhirnya adu fatwa ilmu ora manfaat ora anut aku. Ya mari dimenati loro. Nah kula mboten apa-apa. Misalnya kula krungu santri kula partene aneh-aneh mboten apa-apa. Angger gak PDS utawa apa ra itu. Ana PDS mungkin rodok kaget lho, kok aneh partaimu kok damai apa? Sejahtera. Ya ora apa-apa atas nama kebangsaan ora apa-apa, tapi atas nama santri ketoke jagal cung balik. Tapi ndak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo aja PKB, P3, PAN, PDIP itu kan ya masih lumayan ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap karena dalam faham isak ya sama tak warai ilmu tasawuf, dalam faham isak siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pengiran teng hadis qudsi anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abotnya seksual itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh, "Zaqatu amal iman man radiya billahi robba wa bil islami dina." Wong iso ngrasakno manise iman, mak wis puas mbek pengiran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah, misalnya kalau kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas, nyai ra jelas. Salam template kowe takono piro rapan. Ngono nak ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Lah suwantri kan wani mati. Nah mahasiswa masa wani mati demi dosane. Ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ora enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Mau di bojo elek ora enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mana bener pangeran diancam inna adzabina apa rasati. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan nyai kok puede kok ora di masalah. Lah piye nek di masalah? Misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lha apa iku masalah? Nak sing ra cocok pangeran. Aku dikandani Jibril itu lagi apa? Masalah. Ayo ra cocok manusa ya ora masalah biasa. Ya biasa mawon. Makam kula wis kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Soale wanginya tenanan jebule wong ra cocok ngeluh, itu yang repot. Ini gua pede mawon, sulon ngaku madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kalau ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ana ora di dhuwit malah meneng ae. Nang kula syukur. Pede kula yen pede. Kula mantu kula mati di swarga, kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni napa? Abdibi. Aku itu menurut penyangkaane kawula aku.
Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim soleh. Dilebokno swarga, ditakoki karo pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa? Wis mlebu neraka gak ngargane aku ya ada pangeran." Karena ngandalno amal. Nek wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye mlengak. Lho napa kok mlengak jane. Oh, tak vonis sampai dieksklusif bener kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesadis ini. Oh, mboten nate terbersit pikiran kula lak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran aja wis swarga. Pikiran kula niku. Lho kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi ndelalah niku. Seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki nyai ge pede, jare wong cek kiai nang Jawa ora urusan kula. Kula nyai ning Yogyakarta, ngompo anake sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditamoni bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara pangeran, ngene pejabat cara pangeran ora pede mawon. Kula yang ditawani pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten derek pengurus NU Gus, yang jelas aku NU ora usah pengurus. Pengurusnya pangeran, ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran divonis swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Senajan dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kok nganti ngono asal usul iki. Asal kula sungkan mbek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Lu beberan dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri mari wakhofata iku wedi, pas iku sungkan lho jenengan niku. Mboten nate ngamal apik napa? Sungkan lho jenengan. Beberan dilebokno swarga. Anak idagani napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu apa mati niku ngomong do nangis muni, "Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga." Ketika ditanya, "Kenapa sampean pede begitu?" Waqat qala Rasul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusinu dzanna billah. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzan mbek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Kenapa apa kita diajari bidina maca bismillahirrahmanirrahim. Nah ngono ki Qur'ane genti ya bismillahirrahmanirrahim ta apa. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Kula nambah santai-santai sing ngelung tak dikti. Lah aku model kiai ngono lho apa kowe ada ngaji Ar-Rahmanir-Rahim. Misalnya bismillah ganti bismillah syadidil iqab, bismillah syari'il hisab. Nah, kalau sering tidak kok. Nah, jenengan apa rawat disalah? Ya ora, rawat biasa. Wah, repot. Salah ibuan pangeran ben nyepura. Kewonten cerita tentang hikam nih. Dia cerita tentang hikam. Nasi bodoni buat minggu lah berarti hikam sih bodoni. Wonten wali dungo teng multazam. Multazam mak tempat mustajab. Karena dia wali masa dungo duit ya ora pantes. Wali kok njaluk apa? Duit. Njaluk dunya. Dungane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini ku kula slametno saking durakane jenengan. Dadi sak urip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe pangeran antik. Lah nek ono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran fa'ena adzau ghufrani terus sifat ghafur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat, tapi karena sungkan pengen, bukan karena takut pangeran koyo Hitler nak salah sidik nyiksa, nak salah sidik nendang pun. Kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan senang nyoal, senang kecangkeman, senang ribet pun enggak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan.
Jadi kita takwa krana ngurmati posisine pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sithik-sithik di audit. Tidak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena mergani posisi pangeran. Kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan itu saya tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kalau wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa tidak asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kalau nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu bang. Kalau nu anggere ape ngeluh utawi ape maksiat tidak wedeni langsung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kalau nu setuju mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Justika itu ada Kitabul Iski, isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sange senenge pangeran ngeten nak dalu. Niku bapak-bapak piyambak, tapi kula setuju mboten. Ya dene ora wiridan mboten, mara gunung. Wae watu sing gedhe. Jadi tenan niku mboten guyon. Kadang-kadang sing wadeg omongan bapak-bapak, tapi wali dene. Dadi wali mergo bapak-bapak. Kalau ini agar tangis tengah apa tuh gak ngopi, gitu tuku kopi sing larang, jenis kafe pokoknya sing larang. Ya agar tadi gak ngopi, kalau jarang tahajud gak ngopi, ya asik be pangeran. Badan itu ya sholat tak kadarnya impun dan kalau ini dua dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah, wa ta'annas billah, al istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu boleh watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladzah. Ndi enak dadi raja. Dene ku janggal, ono jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, mungkin bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengi. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pangeran. Sampe delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadhil ladzah. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Enggak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula merasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi zaqatu mal iman man radiya bil rabb. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Iku iman nak pangeran iku ana. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir itu barang hadis. Nah hadis buta Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasanya iman dimulai sangka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa? Rabban. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan tuh nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu an. Terus dzalika liman khasyiya napa? Rabb. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing plepak-plepok ning dhuwur watu. Nah, jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku nasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Anak ngono ora iso ning munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disariati dene. Jare sarai iku cerita, kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk kursine dhuwur iso didang diding. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang diding. Lah tapi kok edan, kok edan lelah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah tapi didang-diding-dian kok wong edan, Gus. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional.
Wong kowe ra ngombe es kok kepen seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diaran al-majrun fillah atau di kitab saya itu jangan jadab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya atau edan nek mati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Ndak usah sampai munggah gunung plepak-plepok ngoten ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu neng pawone mungkin berbagai kopi pirang mungkin kopi Brazil Sumatera tapi sing diombe SBZ sing saiki alhamdulillah ya mau sak cingkir iku. Lah nek dekne tapi aku duwe beragam kopi jajal Pak campur bareng terus ombe kira-kira rasane piye? Ya artinya kan bodoh Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi gue ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya bodoh misalnya bojone papat paling dirasakno sito. Ya bodoh bae kowe bojone napa? Sito. Malah cara wong tasawuf berasem sak gudang sing mbok pangan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Saat ini penyakitnya, mulai kalau usul ya, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita dengarkan kita murah bener di rumah itu dididik. Kalau sering nonton tamu, Rian sering kalau jadi tamu. Saat ini mun kapok, mereka tak amuk tenan. Rian kalau sering jadi tamu. Bagus kalau dadi kiai kamen sumpek terus perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten-ngeten. Manjen ngalim mrung tutuk kan. Ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maradu'an. Ciri utama wong apik mikir diridani pangeran ta ora. Ki pikiranmu diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji mrung tutuk. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas ta? Nah misalnya ana sing ngeluh kula niku kesurip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ora di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Mari dhuwit penting di pangeran. Nah, penting pangeran dia wis jadi pangeran wis to. Soal di dhuwit ya biasa. Ya ora di dhuwit golek tapi rasa ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sama nak delok teng manaqib. Kaya apa mlebu Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika apa? Wadi sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahimu. Nanti plepok nganti pirang lembar ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil. Asura khursan al-khalas asrotan walau kuntu fi zamani la akhadtu biyadihi. Husain al-Khalas udah ini sempat kepleset. Saya ngerasa periode aku. Terus periode aku tak selamat. Oh, cek puas. Melepuh cek terus no. Wa analikul liman min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa? Aku dubiyadi kulama asura khayyan wa maita. Wes pokoknya sing seneng aku, sing menggedaki aku sampai kiamat. Nah kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real si Abdul Qadir itu begitu ya? Ndak, itu omongannya wong isek. Artinya si Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kalau ngaji kan ini beda mawon, kalau aku ada di salah orang liang berkomitode ini kurang ini. Paling sih ngomong kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, ngaji cara pengiran metodenya rubah. Itu kan karwane nak ngono. Nah, anak manusia itu tidak ada bare. Ini bener ceritanya Luqman Hakim niku. Luqman Hakim ngandani anaknya yang masih tok itu yang paling populer. Benak niat ngamal apik ya, apik rasa peduli omongane. Wah. Tapi nampak ya jajal ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anaknya, wong tua ora ngajar. Enak-enakan numpak, anaknya kon numpak. Anak ora ngajar, bapake kon nuntun, anaknya numpak. Ya saiki tindak numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwalik dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita akan begitu. Nak duwe kiai intelek jari sekuler. Sekuler ora salah. Nak salah jari kurang wawasan.
Ora ada bare to. Nak kaya Gus Dur jare sekuler bid'ah, engko di kiai ini kiai kuno khusuk jare kurang napa? Wawasan, ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasane. Dadi nek khawarit ora oleh. Ini harus kita latih. Sementing kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan gudeg, mbak wong ngeluh itu gudeg. Di situ disebut sampai wayatul insanu bisarri du'aahu bil khair. Senengane mending ngono. Saat ini bener saged ketemu putih-putih repot gak ada anak cilik. Jadi sama ada anak jo anak, sehingga anak cilik dianggap problem. Engko nek dipateni miyah-miyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Saat ini bener saged tidak Gus. Fokus rumah anak Gus sudah dicapik. Apa susah aja di bahasa Islami sithik. Diajari Quran dong kula ngoten. Kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to? Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng dolanan. Selesai to? Senengane kok ngeluh, mari anak cah cilik ruwepon kok nguyang kok ngising. Lah kok nek ora iso nguyang, ora iso ngising. Oh sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji kudu prei, ngeluh napa? Wa amma bi nikmati rabbika napa? Fatis. Mau cerita sing asik-asik ae. Kaya kula ngyai mulai teng mriki sane ora tau lha kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Ora urusan wong komentar piye ora urusan. Gunane wong alim ya percaya pangeran niku. Paham ya sampai disebut. Ya masalah ini masalah penyakit. Mana kalau bilang kalian ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa jazua wa idza massahu khairu napa manu'an niku illal musall. Artinya kalau kita sudah berani sholat kudu ora de mental jazua, kudu ora de mental gampang ngel. Sepede mon, misalnya sampean nyai ra ngalim lah sepede, mun ngandel kula. Lha kok ra ngalim kok pede? Apa rahmati Allah kanggo ngalim? Tok wis jawab. Wong sing pede. Ora ono ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ono. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso. Berarti pokoke sing pede. Paham ya? Wong alim ya terus ning dan diterusno napa? Wa kana insanu ajula. Lan ana sapa manusa iku ajulan niku akeh kesusune. Didoai kelawan ndongakno ala nafsi ing atase awak dhewe insan wa adamin nazar ana ora nang ningali akibat akibate dua alam wa jannah laila.